Marai milik-milik ini lah, rumah peteng gede kok. Ajak perjulak jalan-jalan. Assalamualaikum, saya Ejika Matsu. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ke channel PNJ TV Official. Yeah.
ke situ. Ojo jaluk SMS ae to. Ojo di kabeh ne. Alon-alon iki toko sumo iki alon-alon sabar narimo. Iya toh? Iki kan toko ati. Toko ati ku iki limo warnane ngono lho. Sebete sabar. Wis sabar men. Kok jadi sabar mesti babar ngono lho. Dek, sabar banget. Dek. Ndak ta, Dek? Lah, Dek. Ayune kok ngene Pak Lek iki lho. Dek, ngawuh. Ora tak setah dik lek kuwi dik. Lho piye? Sing ndi? Sing ndi? Kat cilik sing lanang delok anu-anu. Gagah gedhe dhuwur kok ngene cilik iki lho. Sopo sing ngomong? Sampeyan sik single. Setelane arep wetan ya lho. Lho, wedok ngono lho suarane kok ngene alus lho ta. Aku ndelokke sapa kupinge kuwi lho. Rungono to rungono. Liyane ra ngerti. Iya. Dik. Lho, wedok ta? Lah kalemen kaya semut. Dik. Lho, wedok dalem Mas ketone anggun ya. Apa sih Mas? Dalem Mas. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Nggih. Pun kalih taun mboten joget. Mboten wonten hiburan nggih ta. Kuwi style kuwi mboten budi ngoten niku kok. Pir. Pir sing penting supaya menika mboten kadupet nggih. Mboten apa. Aja sampe napa kleru solo. Solo niku aja sampe ditinggalke. Yeah.
Kayak ngono kuwi piye ngene? Teko omah lek iso turu lek ngono kuwi nggih. Tenang lek ngono kuwi. Gek ngomah-ngomah peteng dedet kok. Aja kon jolak jaluk jadel gini ya lho. Marahe melek lho. Monggo-monggo. Ayo, siap. Hei, hei, hei.